Blon guys, lucu. Tipine lo neng kene. Iki tipine. Danan mencet. Tipine. Ada tipine lo tuku ya mbak. Tipine neng kene. Mbak, tipine lo. Mana tipine kuno ki mbak. Tipine kuwi lo mbak. Tipine neng burimu mbak. Kuwi lo dudu tipi. Jarene kok ora kenek. Kuwi tipi lu mbok belakange piye keneke? Kuwi dudu tipi, Mbak.